rangut noleh marang garwa wirang rong srumangara layoni romira ati kang minangka cimating prang pamuling res morot tedak saking sing angsono hati nganti kaya lintang ingkang sumebar ing tawang halenggih Raden Kula Raden Sadewa Dewi Drupadi Brata Jaya Mirang Larasati Dewara Sri Kandi ingkang lenggah angentosi mijiling nata Pandhawa Prabu Punta Dewa rak regedeg kadhekaken para rayi panjenaning kadang-kadang kudi Werkudara Arjuna Nakula Sadewa lan kabeh para garwa
Kula wonten dawuh pangandika duh. Jenengipun Prabu wonten dawuh sinuwun Prabu. Pamomong Pandhawa Kaka Prabu Sri Bathara Kresna uga Kakang Semar Linggar saka Praja. Miturut pamitungku wis telung candramadya lawase. Babakan iki paraniro pamrayogane kepiye yayi? Duh sinuwun Prabu. Menawi bab mendranipun Kakang Semar menika mugi pikantuk kawigatosan saking paduka sinuwun. Ananging Kakang Semar menika sejatinipun tiyang aceplek. Ananging menika pamomong agung para Pandhawa. Malah mboten namung Pandhawa kewala. Ananging leluhur paduka. Trah sabtu warga sampun dipun mongko Kakang Semar. Adat lupiyo ingkang sampun. Saderengipun Kakang Semar dawahaken halat ingkang awon. Datengaken Mayangkara saha dawahaken dat panandhanging kawula dasih sinuwun. Duh Koko Prabu. Kepiye yai? Koko Prabu jimat pundhen kula. Kalilan nuri paduka pun Arjuna. Matur wonten ngersa paduka menawi lepat nyuwun ging. Pangaksama paduka Koko Prabu. Mapan leres menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mbok Ayu Drupati. Babakan mindranipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna menapa dene Kakang Semar kedah pikantuk kawigatosan jalaran. Lelampaning sampun kawuri menawi Kakang Semar menika ngantos mindra saking ngarsanipun para Pandhawa adanipun badhe wonten perkawis ingkang badhe dumados. Duk rikala semanten kula ajeng kemutan lampahan nalika Praja Pancawati denda ingkang dipun renggani dening Prabu Rama Wijaya koncatan Sang Hyang Ismaya inggih Semar inggih Badranaya tetela menika maratandhani kalamun Praja Pancawati lajeng cures mboten wonten kalajenganipun. Pramila menika Kakang Prabu sumangga karembak sarengan menawi perlu para paduka pun madukara ing badhe ngupati wonten pundi mendranipun Kakang Semar Kakang Prabu. Arep ento babagan jliteng aja semelang. Wektu dina iki Kresna lagi ana ing Madura. Ana ing Mandura bakal ana rembugan karo bule. Nanging ento Semar kuwi perkara kang dadi. Ayo aki-aki dawuh adhimu iki ngupati Kyai Semar. Nuwun inggih Kakang Prabu. Sampun ngantos kedangon enggal-enggal paring dawuh kalian paduka. Paring dawuh dumateng kula. Ngopati Kakang Semar Kakang Prabu. Ayune tiba wong gunes ganes merati. Lamun aral somatur yekti nyenyegar nolo praptanir sidruno. Siswa matur marang risang
Maha Yogit Pun. Bapak Durna. Kula wonten dawuh pangandika. Soho Paman Patih Sengkuni. Timbalan dawuh. Sarawuh paduka wonten ing Praja Ngamarta. Kula ngaturaken pambagya panakrami bapa. Tas malah kembang manyar-manyar prigantil bundute meja klo. Cahat katedha kalingga mudha. Sih panakraminipun sing nuwun pun ta dewa ingkang rumentah dhateng pun bapa. Pangestuning pun bapa mugi sumrambah dhateng paduka lan para Pandhawa nggih sinuwun. Nun inggih bapa ananging paduka karaya-raya rawuh wonten ing Praja Ngamarta mboten kinanten para kadang Kurawa wonten wigatos menapa bapa. Iki sing matur kuwi apa aku adijuni? Ya Pak Nggondel iki murid-muridmu. Embak kowe. Ogah aku ngopo? Lah kowe ngetut ketak ngono. Iya ya ngintil aku. Engko nek entuk-entukan meling njaluk. Iya ya ngarep dhewe. Nuwun iki. Maksudno. Waleng-waleng menapa? Maksudno. Iya tak kowe iki. Alah ora lho. Waleh-waleh menapa sinuwun Puntadewa? Kula menika nandang cintaka kalian iki adijuni niki Patih Sengkuni Arya Suman iki. Inggih awit wonten pangamuking ratu naminipun Baworsari, ning kula mboten pangling. Baworsari menika sing dadi Bagong, adine abdine niku abdine pun Janaka ngoten. Nggih leres sinuwun. Ingkang nggih pati kula kalian Pendhita Durna menika Baworsari nggih Bagong. Lah kula pun tetandingan ya. Kula sak Wadyabala Kurawa mboten wonten sing menang tanding kalian Baworsari. Mila kula nyuwun pengayoman dhateng paduka. Sedaya menika rak siswa-siswa kula dados kula mangayomi nggih sinuwun. Yayi, Yayi Arjuna. Kula wonten. Yayi Arjuna, kowe ngopo? Wah, kowe ngopo? Wonten dawuh pangandika duh njeng Koko Prabu. Mestine Yayi wis keprungu dhewe apa kang dadi pangandikane Bapa Durna. Mula aku njaluk marang kowe Siadi paring pitulungan marang Bapa Durna Yayi. Nyuwunilah sawetawis kula badhe sampe jagong kalian Bapa Pandhita Durna Koko Prabu. Iya, iya Yayi. Nuwun sewu Bapa. Piye ngger permadi siswaku sing bagus sing tak tresnani. Alah. Kowe lek saya bagus saya lemu ning kene. Duh Bapa. Kepiye Arjuna? Ing semuraosipun radi kirang pitados menapa ing dados pangandika paduka. Ing atasipun Baworsari utawi Bagong. Lah kok ngantos tandingan kalian paduka saged unggul ing yuda menika ketemu pirang perkawis. Bapa. Lah kula niku nggih gumun. Wong tak kei aji sepiangin ki malah musah-musah ngono kuwi. Muter-muter tak. Heeh. Malah sirahku dadi melu mumet. Ya Baworsari. Niki sajake mentas guru anyar piye dijuni? Baworsari iki jan sekti. Apa kowe yang mbektake? Oh, urung aku. Oh, lambemu. Aku ayo mana ya? Sena cah jlonet muridku sing bagus, nah, sing gagah perkasa. Nah, ngono. Ora usah semelang. Aku saguh ngayomi Bapa Durna. Kok padha-padha ngayomi ki yen aku ngene ya wegah. Kemutan kalian kula menapa mboten paduka? Lho, Den Ayu Sri Kanji kok tesih nggadahi serik kalih kula niku napa? Kula menika gumun lek kalih paduka kok kekalih menika. Guru Neng Satrio Lutama kok bareng cilaka jaluk tulung karo para pandu
Srikandi. Yai Srikandi. Kula wonten dawuh Kanjeng Paran. Sing sareh sawatara, ayo. Siadi kudu nggunakake pitung ingkang genep. Aja nganti kelingan bab-bab kang wis kawuri antaraning Srikandi kawan Bapa Durna. Sajake isih duka karo aku iki, Janaka. Ora bakal tak tulungi. Piye? Duka apa? Sing dadi siswane Durna wis apa? Sing bakal tak yantu ki ora leo siswa-siswane. Kowe kudune yen duwene atur aja sembrono. Lah wong tuwa kaya gedek pringkilan ngono lho. Wong tuwa kakean petakilan ya kaya ngono kuwi. Lah kula niku tuwa-tuwane kapok, dhuwur mabluk ngisor ngamuk. Geder Kang Samya Micara dadak kepireng sesumbar saking Jawi. Sengkuni lan kowe Druna. Aduh, ora duwe isin. Dari Maha Guru Patih Minulya senengane nglorope para pendhawa nyatane bareng kepirang njaluk pengayon ora duwe isin, ora duwe pekewuh, ora duwe rai kowe. Wah, iya. Iya, iya, iya. Enggal Sutono Kakang Uwerkudara.